Wajabala kali nyandi harene masane apa lho kok sih Pangalane ngajur gomaguru gongso Tata kaya putula para panjiting kongresi Mewen dwaca kakak kita kata ingkang gojo Wajalayu sakit masalah apa ya Pak Jobolo kan kayak apa ini lah ya apa ini golek sapa golek aku kok kowe ini masalah apa ya terus kowe nganti dhewe tok aku karo kowe ora bareng kok karo Bapak Semar supaya teko ana ing negara Ngastina terus tekan kono aku diutus matur tekan para Pandhawa lah ning kono ana pendhita jenenge Jati Sampurna sing arep madani bapak iki sing dadi sumber-sumbere perkara Petruk orang terima, Petruk orang termake Bagawan Jati Sampurna bakal madani Bapak Semar Badranaya kula Jati Sampurna tantang wani tak kira ijen padha ijen jebul kancane akeh Nah ijen padha ijen Petruk ora mundur ning wong pirang-pirang kaya ngono sing salah iku kowe kok iso lah mongko kowe tekan belane Semar Kaiki bapak awake dhewe arep dipateni anak ilanan sing ora trimo ning nggo aku Semar sama bilane Semar dipateni dhewe mati lek Semar mati warisane didul untuk kuwi sing ngono kok jenenge anak iki nek wong tuwa dipateni sedhuwur bathus nyari bumi ditotoi mati berarti kaya ngene iki dasar karo sahabat karo sapa ada wong 10 ngono ta awake dhewe tekan wani lha kaya wong atusan iki nggo gaman kabeh sapa pikiran ya maju aku mundur lanjut lah ya aku tak ora mikir tekan 10 kok wong awake dhewe wong telu wong karo nanggare karo kowe karo aku waduh piye kok iki urusanmu aku ora melu-melu sing nantang kowe sik kene wae mbok kowe mbok jaluk tulung sapa Jeko bar kowe ngomong ngono nek aku malah dikirikan seseorang saya kan kok tahu enak kepek putih sing jenenge Aroman kuwi zaman cilikane sing ngomong aku zaman mlaku wis sing ketah aku mangan rungso sing bulan aku saiki dadi pendhita kondang Aroman biyen tau janji karo aku truk aku biyen rekoso saiki wis ngopi aja mampir truk aku ora bakal nglalekne labuh labetmu karo aku ditenono to nek kowe kepen kok ing Pocabaya kok kowe dikoyok wong aku ora sakto undang aku bakal teko dhewe jebule omongan iki penak ora mung ngomong wakon ngomong cokol mongso nek kon nepati janji iki akeh sapa anu lek kudune pendhita waskita pendhita polos sadhewe minara nganti nek Petruk ora dikoyok wong sesuai karo janjine kudune anoman tekan kene yo kene saya ini irunge wae ra ketok kaya ngono kok ngaku pendhita ngerti yo anoman ngaku si aku jaman cilikane biyen tak kepruk botol ndase ora modal sapa anoman wong iki bulan-bali anoman iki ketek iki dewan ini sang isore manungsa derajate ora isore mung nyangkem tok iso mung janji tok owak truk aja kuwatir aku iso mulya mergo cilikane aku mau openi kowe kaya wong aku teko dhewe rasa enggak ning nyatane kata tinggal kata janji tinggal janji bareng aku dikeroyok wong ora ketok ngerti yo ngaku si aku cilikane dhisik tak tombile ora pecah sapa kowe Aroman kene to
Seudon kan enggak baik. Wah, saya enggak baik piye? Wong kadane papan kaya ngene kok. Ini lho masalah iki. Kan yo aduh piye to? Kok iki nasi. Ngaturaken pangabukti mugi kaca. Ya ya, wis sak ompo. Wah, iwan panis kuwi tapan ono. Ah, kentir tenan beda. Bet. Iki lho masalah iki. Rasane nggo masalah. Wong adewe kangen masalah. Kok njaluk bantuan karo wong liya. Jare mengatasi masalah tanpa masalah. Nek mengatasi masalah tambah masalah iku bakal. Ora iso nyaur. Masalahnya apa? Tapi orang memang ngaku si aku. Tapi kok cilik biyen. Tak cekel tangane tak bodoh, tak buat kali bengawan. Ora mudah deh. Sopo? Anoman. Aduh, Petro. Lho nek iki apa itu? Aku turu mimpi. Ngaturaken pangabukti mugi konco. Ya wis sak apa? Panes ku tampan ono. Aduh, pokok tenan, Bro. Petro. Oh, enek dompet coklat ning mburi kuwi dompete sapa? Dompetku. Mau diharap. Petro. Ini, kok beli mawon kumpul jansen iki lho. Lek kentekan suara sak wayah-wayah. Kowe sing rene apa aku sing laku dodok rono. Kowe mau ngomongnya aku. Iya. Kowe mau ora ngomongnya aku, ora ngomong aku. Ora ngomong ndak percaya. Aku ngaturke pangabukti penemban. Tak kira bukti karo aku. Padha kene dibokteni. Padha ketibane padha baune perintah. Kowe padha karo aku padha baune. Rasa perintah. Masan aku ibadhe, bahkan kuwi musuhe kamera. Kok dukune tak bogamelan. Ora sugih. Bro. Pirang awak kowe sok nek mati iki kira-kira sing bosok iki tanpa musik. Kok sampe rasane karo wong aku iki kedek. Apa isih kowe kekacan karo kedek. Jare kedek iki derajate sak isore manungsa. Kowe ngapunten nek ora kedek. Ora piye? Aku biyen pancen tau janji karo kowe Petro. Ora aku biyen iki lek amok didik tak kira narasi ben iku dikopo nang kowe iki. Sopo sekarang dulu iso. Wonten Madya Bono nika terangaken bae kaya satingaran. Badhe kroyok dhateng kula. Masalah ya apa? Enten sing ngaten Bapak Semar kula tangkang jebule ngancane akeh. Wong pira? 200 mawon wonten. Ojo wae. Nek mau dikoyok 200 aku ora mundur. Suno yo. Wong 200 ku wani. Aja mek 200. Wong 300 aku wani. 300 wani? Wani wae. Tenan. 300 lho oke lho. Wong 400 lho. Wong 400 sama wani. Aja mek 400. Wong 500 aku ora mundur. 500 wani? Wani wae. Tenan. 500 oke lho. Kepakate mundak 100. Wong 600 lebih. Wong 600. Aja mek wong 600. Wong 700 aku ora mundur. 700 wani? Wani wae. Wong 7.000 wani. Wong 8.000 aku ora mundur. 8.000 wani? Wani wae. Merapa lho. Kowe mak dok kono si amburi kene bathe. Ora ngerti sak rombongan iki bathe dilap dhewe aku. Mangsane ora. Ane budal. Kowe budal kaya bocah. Aturan. Awake wis padha tuweke. Jon yo bayi. Tas bisa ini gedang bosok. Orang bisa dikambil. Ngono pimpinan. Ayo, pucat bengi raimu. Raya wong sak rombongan kowe. Wong nganggur mundur. Ojo pakai. Kota Batu tuh. Saya suruh yo.
Nek aku mau bantu nek kowe ora panen bae. Terus sampeyan kowe maju sik. Lho kowe maju sik yo. Ora tangan. Nek ana wani sing maju karo mati. Sik dipinake sik. Sing maju kula sik yo. Lho kowe maju sik mantap. Yo. Nek ana wani aku sing maju. Sumpah lho iki. Kok kandung ana tangan ana wani sampeanku lunga. Ojo Pak, aku ki ketek, aku ki pendhita atau ngapusi. Esuk niku, lho, aku ora mundur. Biyen arep aku nom. Buta sepi alengko. Cacahe pirang-pirang ewu, aku gatek blas iki. Aku wadya bolo kaya ora bakal mundur. Tangan menang, bawahan langsung Mbak diterak maju sik. Amo Surakarta, Jamarta, Kaipang Solo, Petro Kandigono. Lo, Petro Kandigono. Sehingga jabat rambut tunggal dulu sama ngerti cacing ngerti cacingnya kewan cilik nek didet mulai itu tegesi enaknya perlawanan lomoh kalah kalau cacing lo menungso nek wonten sing badhe miloro lawan Petro ayo nyok dodo ndi dodo apa ora ngerti japur belum aku ora ijen Wadya Bolo 11 papat sikep ndokan kayu tuh. Rangan tumpah lho jane kalah, rumput aku kalah, kancang bilang-bilang. Kalau mati dening aku, mati apa? Mangan siap lho mari. Wong wis mentelak ya kan. Yo, aku siap. Halo. Apa? Wah, boleh wedi, mata wedi, boleh posisi. Ora sak dene Wadya Balamu kancamu keh. Ora mundur, ngaku kuliah kaya wong sak kampung. Kamu capurmu, oh, nekah.
Sampai oh bisa pati mari tata berhasil. Guru pacangan orang tugel guru tugel apa? Mari siap loh kan. Yo. Ayo. Kalau ngomong Petra nanti ada ayo. Oleh opo lawan keluarga. Iki margai patimu. Kami kan tiba tangannya Anoman modar kowe. Aku Anoman ya segono. Kowe sapa? Loro aku. Mundur. Kalmanmu kuku tono aja gawe gawe lawan Petruk. Nek kowe nekat tepat-tepat lawan Anoman ya segono. Wah. Demo cilik durung mencet gek opat kantor butuh kota paling. Kejeron gajah. Osakan sumpah tanganku dalkut jasmu. Cepat. Nyawa sumpah itu dong.
Belum.